My YouTube channel, Kencana Malaysia. Aku hari ini healing-healing. Lho, wong wedok iki mesti shopping, lek ra shopping ngemil, ngemol, ngomel. Pokoke. Iki lho, ngeterne nyonyah-nyonyah pada shopping, shopping-shopping iki. Nyonya, nyonya, nyonya demen jimbe. Demen jimbe ae, ae. Sama Mbak Madiun. Kalau jas kok enek bling-blingnya ya. Heeh. Gas. Mau. Engko iku hal itu kah? Oke lah. Tak lihat-lihat dulu. A few moments later. Kita saya panggah ke pencet ya, panggah sing pilih-pilih. Jenenge Mbak Sopa kurang ngerti, Mbak Gemoy. Oh, kabeh lak jenenge Gemoy. Kalau bakul emas gundul agak minggir ndelok klambi nang kono, seberangan kono ya apik lho. Iki mlakune iki ya mek sebelah kene kono. Awi jarang lho malah mlaku-mlaku yang kene iki. Malah ndak pernah lera tuku barang ngono kuwi iki. Enggak. Jarang aku. Iki lho murah-murah ngarep iki. Delok gambare burek kena srengenge. Sebelah kene kita itu pokoknya mlebu-mlebu itu murah-murah. Itu yang pilih, yang pilih, yang pilih ini. Mbak Gemoy milih-milih. Iki lho, apik. Gampang ledak. Ledaknya piye? Tapi sumuk iki. Tak milih-milih dulu, guys. Later. Kita meneruskan perjalanan mencari kitab suci Sunggokong. Aku ki lho nggih ngene iki lho tak ucek-ucek kae yo yo ilang pacakanku. Ngene kok jarene kepilter to. Kena srengenge manas. Kalau oh, tapi akang langsung deh noleh, deh langsung noleh, ngono langsung ditoleh langsung. Penisirin, ya. Apaan nih sing enang? Makanya emang tak jak rene to. Maksudnya tempat-tempatnya kita enak. Ora kaya nang anu Sansipo kan ngono kae to. Iki ora rame. Aduh, nabrak gemoy. Tong sisih gara-gara wong topi. Gara-gara topi abang yo nyawange aku nyawa noleh dhek narak kancane. Yuk. Pokoknya kita engko ndek sebelah kono ya jek enek umbu aneh lek gelem. Pokoknya murah-murah. Pokokno iki lho. Ya wong kae. Iki aku nek ditokne kok kono enggak payah dicepot. Ndak. Enek sual jeroan, enek bolongan. Kan gerengnya. Wong lanang iki lucu-lucu. Iki lho ndelok baju. Jan pokoknya ndelok baju-baju. Kuwi lho tukokno boxer. Seneng kok ngene iki. Pak Ijo nggene boxer. Lah, pas ganti dhek udah nggene boxer. Lah, aku roh kabeh wisan beh, ya Allah, makane tom-tomen aku. Enggak bisa aku lupakan, tancuk, tancuk. Cek. Gak bisa aku lupa. Aku picek tenan, aku pegel. Kuping aku. Dhewe pegel aku iki, Beb. Gara nggak bisa lali. Terbayang-bayang di mata. Ah. Tak jauh dari ingatan. Loh. Pokoknya iki lek wong iki do shopping, libur mesti do shopping. Kalau Ndri, kalau si populer. Kalau enek selerekan Kalau ana selarakan kalau. Sebelah kono, Ndri, kae taruh deh. Mbah. Wis kono sik karepe. Ndak jelas pokoknya. Kita mendelok sebelah sana ye, yo. Teng teng. Dek nane sebelah ndi ya? Sebelah kono. Gue oh arep nang delok sik ndek kono. Kono lho murah. Ramenya kalau liburan itu. Itu. Ini kene delok abrakan nye minat enggak nye? Minat enggak? Siapa tahu minat beli lampu buat colok colpek. Pas colpek colpek biar tidak gayah-gayah. Wong ki beh mborong rek lho opo. Lah, minggir-minggir mengko disodok. Bukan salah dia ya untuk menutup kamu. Dia jare uang-uang saya cebol ya. Cebol piye? Jarene Pak Ijo, kamu pendek ya. Sing penting pengen numpak kan gitu aku ya. Kok repot. Paling gendong aku mekeh aku ora kuat wae aku ngono. Kene lo murah-murahnya agaknya. Ini agak bagus-bagus. Moy gemoy iki lho. Widel jagungnya moy. Bentar sayang, bentar. Kita ini perempuan ya agak-agak gini lah. Kita jalan-jalan pokoknya. Berapaan? Berapa? Kenapa ini satu? Ini kamu suka nggak? Ini. Itu dia. Kan itu memang jubahmu. Iya. Murah. Apik loh. Oke. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Kita akan mendelok-delok dulu ya. Jangan lupa di subscribe, subscribe ya. Jangan lupa dipancal di anunya. Jangan dicintai aku, bye ya.